wonten ing mriki badhe wonten sambet rapetipun kalih kawontenan Jawata ingkang badhe matedhakaken kanugrahan. Nenggih, kula sampun saged ngawuningani Kyai Lurah. Nanging napa saged kasembadan. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Apa kanugrahan wahyuning ngrat? Ndika sampun prisa. Dardah negara Durawati. Surasane Duryudana kakangku uga ngupaya tumurun ing wahyu keprabon ratu. Wonten ing mriki mujudaken kanugrahan ageng lan agung. Wahyuning ngrat menika wahyu ingkang dipun paringaken dhateng sinten tiyang utawi titah ingkang katarima uripe. Nanging wonten ing mriki ugi nedahaken bilih tedhak trah menika pancenipun kacariyos. Menika kacariyos. Para nimpuna para wiku sepuh sewa sugata sampun paring makandika lajeng trah menika mboten saged dipun gorohi. Yen biyen bapakne nate dadi ratu ora jeneng mokal anake bisa dadi raja. Yen mbahne wis nate dadi Narendra ora jeneng mokal lamun putune uga sempulur dadi Narendra. Lah wonten ing mriki namung kemawon kedah gambuh ing antawisipun kekudanganing tiyang sepuh kalian lampah kasutapan laku bratane tiyang ingkang kedah nggayuh kanugrahan. Ugi sifat lare ingkang kedah nglampahi, ugi wonten tiyang sepuh ingkang kedah madosaken dhateng anak tedhak turunipun.